بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأسراره في الدارين آمين. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا داود يعني ابن قيس عن إياد بن عبد الله عن أبي سعيد الخدري قال كنا أنا كتو يكون خرجون أنا كتو إذ كان إن دالم وقتون أنا يكون فينا إن دالم كتو سب رسول الله صلى الله عليه وسلم نتونا زكاة الفطر إن زكاة فطرة عن كل صغير سنة سبن سبن بجاه جلي وكبير لن وان سن كده حورن كان مرتك أو مملوكين أو تواسع تملكي. Rupane soan isi satu sok minto merin sangin minto amin sangin pakanan au soan atau satu sok min akitin sangking akit susu kering kala au soan atau satu sok min syairin au soan min tamrin au soan min zabibin falam nazal mongko ora kingsir-kingsir ingsun iku nukhrijuhu ngetono sopo ingsun ing satu sok tadi. Kala hatta kodima sehingga teka sopa Muawiyah hajan hali wong sing haji au mu'tamiron atau hali wong sing umrah fakal lama mengkonggunami Muawiyah anna saing manusia alal mimbar khutbah yang baik fagana mengkono iku fima indalam perkoro kal lama kanggunami Muawiyah fihi kelawan ma anna saing manusia angkola opo yang tengucap sopa Muawiyah ini setune ingsun iku aro ningali ingsun anna muda ini ing setune rambut berarti nisusa min samro isyami sangking gantum isyam iku tak dilumadani apa isi mau muda ini min samro isyam so aneng saso minta merini sangking kormo fakodan nasumuh kongalap sopa manusia bidalik kalawan kauleh Muawiyah. Fakala mongko ngendika sapa Abu Said fa amma ana mongko ana ponuta ingsun fala azalu mongko iku ra kingsir-kingsir ingsun iku ukhrijuhu iku ngetono ingsun ingso abadan ing dalem selawase ma istu ing dalem selakine urip sapa ingsun. Kala ngendika sapa Abu Dawud rawahu nyeritana ing al hadis sapa Ibnu Ulayyah wa abdatu wa ghairuhuma lan liyan abdalan Ibnu Ulayyah an Ibnu Ishaq عن عبد الله بن عثمان بن حكيم بن خزام عن إياد عن أبي سعيد بمعناه كان معنى الحديث المتقدم وذكر لنا نوتر سبر رجل وغلنان واحد كان سيتي فيه إن دلم الحديث عن ابن أولياء سنكين ابن أولياء إن دوه أوسا أخين تطين وليس لن أرانا أبايك دوه أوسا أخين تطين إكو بمحفوظين إكو تيركسو. قال حدثنا مسدد قال أخبرنا إسماعيل ليس ورانا إكو فيه في الحديث أبو ذكر الحنطة نطر لف الحنطة. قال انتك سبو أبو داود وقد ذكر لن تمن تمن نطر سبو معاوية بن هشام في هذا الحديث عن الثوري عن زيد بن أسلم عن إياد عن أبي سعيد نصف سوئن إن سبارو نصف من بورن سنگندوم wahwa utawi kidawuh nisosa in mipurin iku wahamun salah kesalahan mi Muawiyah bin Hisyam au miman atau sayang wong ruahu kanyeritana sopaman ing nisosa in mipurin anhu sangking Muawiyah. Kala hadathana Hamid bin Yahya kala ahbarana Sufyan wahawwal al muallif usanada wa kala hadathana musaddadun kala hadathana Yahya عن ابن أجلان سمع كرم ابن أجلان إياد إن إياد قال حال ينتق إياد سمعت كرم إنسان أبا سعيد إن أبو سعيد الخدري يقول حال ينتق أبو سعيد لا أخرج أرانا تانا إنسان أبدان إن دلم سلاوسة إلا سو أن أنج إنسان إن ستون كتاب يكون نا كتاب يكون نخرج نتانا كتاب على أهد رسول الله إن دلم زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم so atamrin ing sakso ekormo au syairin atau wiji syair au akitin atau susu kering au zabibin atau anggur hadza utaik al hadits ku hadits Yahya zata nambai sapa Sufyan ing tahu au so an min taqiqin atau sakso sanging tepung
Kala ngendika sapa hamidun fa angkaru alaih mongko padha engkar sapa wong akeh alaihi ing atase iki. Ing atase iki sapa naminipun Sufyan fatarakahu mongko ninggal ing so'an min daqiqin sapa Sufyan. Kala ngendika sapa Abu Dawud fa hadhihi ziyadatu mongko ta ikilah tambahan. Iku wahamun iku kesalahan bini bini Uyainah. Babu man rawan niswa sa'in ing separo niswa minkum khin sangin gandum. Kala haddathana Musaddadun wa Sulaiman ibn Dawud al-Atakiyu. Kala ngtika Musaddad lan Sulaiman haddathana Hamad ibn Zaid. Ani Nu'man ibn Rashid ani Zuhrihi. Kala Musaddadun an Thalabah bin Abi Su'air an Abihi. Kala sangking Bapak Zuhri wa kala lan ngtika sopo Abi. Sekedap wa kala lan ngtika sopo Sulaiman bin Dawud. Abdullah bin Thalabah au Thalabah bin Abdullah bin Abi Su'air an Abihi. Kala ngtika Abihi kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So unu taisasa. Kala al-muallifu rahimullahu ta'ala. Jadi bedane riwayate Musaddad karo Sulaiman kan gurune loro nggih. Sing kaya Musaddad dawe Tsa'labah bin Abi Su'air an Abihi sing bapake Tsa'labah. Lah sing Sulaiman dawe mboten Tsa'labah tapi Abdullah bin Tsa'labah mamang atau Tsa'labah bin Abdullah bin Abi Su'air an Abihi. Kala ngendika sapa iku jenenge Abihi bapak Tsa'labah kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so ono ta isa so minta mrene saking napa iku jenenge burin sing gandum au kamkena to gandum ala kulli tsnen iku ing atase saben-saben wong loro sahirin au kabirin khurin au amdin dzakarin au unsa amma ghaniyukum anabun uti wong suki sira kabeh fa yuzakihi mongko iku amrsaken enggone hukum yen nyocekno enggone hukum sapa Allah wa amma faqirukum ana pono te wong fakir sira kabeh fayaruddu mongko iku bali nang sapa Allah alaihi ing atas faqirukum aksara ing perkara sing luake mimma tinimbang perkara atahu ingkang paring sapa fakir ing ma dumateng almasakin. Qala al-muallifu rahimallahu taala sayyidana bayi sapa Sulaiman fi hadithi indar hadis Sulaiman ing lafal ghaniyin aw faqihirin. Qala haddathana Ali ibn al-Hasan ad-Darabajardi. Qala haddathana Abdullah ibn Yazid. Ngene sawan piye wacanane ad-Darabajardi napa Jardi? Jardi ya. Qala haddathana Abdullah bin Yazid. Qala haddathana Hammam. Qala haddathana Bakrun. Wa Utay Bakar iku Ibnu Wa'il an Zuhri an Tsa'labah ibn Abdullah au qala Abdullah ibn Tsa'labah an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa hawala al muallif was sanad wa qala hadathana Muhammad ibn Yahya an Naisaburi wa qala hadathana Musa ibn Ismail qala hadathana Hammam an Bikr an Bakr al Kufi qala Muhammad ibn Yahya huwa Bakr ibn Wa'il bin Dawud. Anapa iku jengene jadi haddatsana Musa ibn Ismail qala haddatsana Hammam an Bakrin al-Kufi qala Muhammad ibn Yahya wa Utay Bakar iku Bakar bin Wa'il bin Dawud anna Zuhriya iku haddatsahum iku nyeritani sapa iku jengene Zuhri iku mau wong akeh napa iku jengene kan sapa iku jengene sapa Hammam oh Bakar Bakar bin Wa'il an Zuhri an Tsa'labah terus itu Muhammad bin Yahya Hammam Bakar nggih padha Bakare an Zuhri hadatsahum iku nyeritani sapa Zuhri ing sapa wau Bakar piring niku nggih Bakar Anna Zuhriya iku haddatsahum an Abdullah bin Tsa'labah sindura Tsa'labah bin Abdullah Hammam qala Muhammad bin Yahya wa Bakar Anna Zuhri iku haddatsahum iku nyeritani sapa isi mau Zuhri
ing iki Bakar Al-Kufi nggih Bakar wa qala ing Bakar Al-Kufi lan man ma'ah an Abdillah bin Thalabah bin Su'air an abihi qala ngendika abihi koma jumeneng saka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatiban hale wong sing khutbah fa amara mongko perintah ar-rasul bi shadaqatil fitri sa itamren rupane sak sae kurma au sa isyairen angkuli roksin saking saben-saben sirah zaitan nambai sapa aliyun fi hadithi intalum hadisi ali ing dawu au sa iburin atau sasai gantum au kom hen baina senen summa tafaqo mongko kari-kari itifak sapa ali bin hasan lan muhammad bin yahya anis sughiri senja cilik wal kabir wal hurri lan wong sing merdeka wal abdilan budak. Qala hadatsana Ahmad bin Salih qala hadatsana Abdul Razzaq qala akhbarana Ibnu Jurayj qala ngendika Ibnu Jurayj wa qala ngendika sapa Ibnu Shihab qala ngendika sapa Abdullah bin Tha'labah qala ngendika sapa Ibnu Salih qala al-Adawi wa innama huwa al-Udhri. Jadi Abu Dawud ngendika gurune yakni Ahmad bin Salih anna Syekhu Abdul Razzaq Ndipati Abdul bin Thalabah ngangge lafal Adawi. Jadi Ahmad bin Saleh Abdul Razak bin Jurat qol wa qala lan ngendika sapa Ibnu Syihab qala Abdullah bin Thalabah. Qala ngendika sapa Ibnu Saleh rupane Ahmad bin Saleh niki. Qala al Adawi. Qala Ibnu Saleh berarti Ahmad bin Saleh maksudnya. Kala ngendika sapa Abdurrazzaq kang kala ngendika sapa Abdurrazzaq ing dawuh Al-Adawi begitu. Kala ngendika sapa Abdurrazzaq ing dawuh Al-Adawi wa inna ma huwa la angin pestine utai sing bener iku Al-Udhri Al-Udhri bukan Al-Adawi sing bener tapi Al-Udhri. Kala khutbah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna sa'i manusia qabla al-fitri yang dalam saat durungi idul fitri biyaumini kelawan rong dino bimakna hadith al-mukri iklan ngakum anani hadisi al-mukri qala hadithana Muhammad ibn al-Muthanna qala hadithana Sahl ibn Yusuf qala Humaydun ahmarana anil Hasan qala ngantiku Hasan khutbah sapa ibnu Abbas rahimahullahu ta'ala fi akhir Ramadan ing dalam akhir Ramadan ala mimbaril Basrah ing atase mimbari negara Basrah faqala mongko ngendika Ibnu Abbas akhriju becik ngetokno sira kabeh sedekah ta saumikum ing sedekah posone sira kabeh faka anana samangka kaya kastin manusa iku lam ya'lamu ora weruh sapa nas faqala mongko ngendika Ibnu Abbas man hahuna min ahli al-Madinah wa taisapa iku hahuna ing dalam kene panggonan sing ahli al-Madinah ku umum ngatur sira kabeh ila ikhwanikum maring pira-pira dulur sira kabeh fa'allimuhum monggo ngajarana sira kabeh ing ikhwanakum fa inna monggo sira ikhwanakum iku la ya'lamuna rawuh ikhwanakum farada majibaken sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadhihi sadaqata ing iki sadaqah rupane soal minta bril syair atau biji syair awnis fasa'in atau separuh nisa' mingkob hensan gandum ala kuli muslimin hurin kang merdeka ala kuli hurin aw mamlukin zakarin kang lanang aw untha sohirin sing jile aw kabirin falamma kodima mongko semangsane rawuh sabu aliyun radiyallahu anhu ra'a mongko pirsa sabu ali ruhsas si'ri yang murai rego kohalang ngendika sabu sayyidina ali qad ausa'a teman-teman jembarna sapa Allah alaikum falau ja'altum husoan monggo mbok yen dadi nasira kabeh ing zakat fitrah soan ing sak minggu lisein saking sekabehane suwiji-wiji. Qala al muallifu rahimallahu taala kala ngendika sapa Humaydun wa kana lan ono sapa Al Hasan iku yaro ningali Hasan sedekah ta Ramadan alaman ing atase wong so magang poso sapa man berarti nek cah cilik ora wajib zakat fitrah. Kala babun fi ta'jili zakati
utawi iki kubab kan tetep ing dalem meratelaken nyebutaken zakat. Qala hadatsana al-Hasan bin Sambah qala hadatsana Syabab an Warqa an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah qala nganti ka Abi Hurairah bahasa ngutus sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Umar bin al-Khattab ala sadaqati ing atase sedekah famana amaka nyeka sapa Ibnu Jamilin Ibnu Jamil wa Khalid bin al-Walid wal Abbas qala moga nganti ka sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma yang qimu Ibnu Jamilin dadi artine Ibnu Jamil boten purun zakat fitrah. Aqala faqala ma yang qimu ora aima yungkiru ora ingkar atau ora gedeng sapa Ibnu Jamil illa angkana angin krono yen to ana Ibnu Jamil iku faqiron fa aghnahu mongko nyukihaken ing Ibnu Jamil sapa Allah. Wa amma Khalid ibn al-Walid anakunuti Khalid ibn al-Walid fa innaku mongko iku sini sirakabe iku tazlimuna ngani ngoyo sirakabe Khalidan ing Khalid faqad ihtabasa mongko teman-teman makofaken sapa Khalid adra'ahu ing pira-pira klambi kerene Khalid wa'atudahu dan pira-pira alat perangi perkara sing disediakno kanggo perang karo Khalid fi sabilillah. Wa amal Abbas lan anapun uti Abbas amu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fahiya alayya mongko iku uti zakat iku ing atase ingsun wa misluha lan sepadane zakatul fitri. Masya Allah. Thumma qala maka kari-kari ketika sebuah kajian Nabi. Masya Allah cok, gak bengi gak bisa turu lah cok. Iki mau gak bisa turu, bareng ngaji lah. Ngaji, ngantuk lah kan ini lah sih. Repot ya. Ini kini nuduh anak sing gawe raku ya cok. Ama syarta anna amar rajul iku sinwul abih pamaneh. Wong lanang iku sinwul abi iku sepadane bapak au sinwu abi atau sepadane bapak rojul. Oh jadi payah dong, capek. Mergane niku gak iso turu Masya Allah. Aci. Qala haddathana Sa'id bin Mansur qala haddathana Ismail bin Zakaria anil Hajjaj bin Dinarin anil Hakam an Hujayyah an Aliyin an al-Abbas iku sa'ala iku tak takon sapa Abbas an Nabi ya ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ta'jili sadaqati ing dalam nyepetno zakat Abbas qabla an tahilla ing dalam sadurunge yen to teko mongsone apa zakat apa sedekah farakhasa mongko ngwe kemurahan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lahu barik al-Abbas fi dzalik ing dalam takjili sedekah qala qala marratan qala Abu Dawud qala marratan fa adzina lahu fi dzalik pun hilang qala rawah loh kan kok ora ono qala muallif rahimallahu taala qala ngendika sapa isi mau farrotan fa adzina lahu fi dzalik wa rakhasa lahu al-Abbas fi dzalik. Terus gini zaman kan ana qala marrotan fa adzina lahu fi dzalik kan Abbas njaluk tengane Nabi takok fi ta'ji salat ka bulat farukh salahu fi dzalik qala ngendika sapa Ali marrotan ing dalem saambalan fa adzina mongko ngidini kanjeng Nabi lahu maring Abbas fi dzalik ing dalam ta'jil sadaqah. Qala ngendika sapa Abu Dawud rawi nyeritakeun hadzal haditsa ing kila hadis sapa Husaimun sapa Husaim an mantu an Mansurin an Mansur ibn Zaid an al Hakam an al Hasan bin Muslim an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa hadits Husaim utawi hadits Husaim iku asahhu iku luwe sahih. Qala al-muallif rahimallahu ta'ala qala babun fir rikazi ayat utawi iki kubab kang tetep ing dalem meretelaken rikaz apa rikaz zakat ya
Falbun fi zakati tuhmalu tika wapa zakat min balatin sing balat ila balatin maring balat sing meneh. Qala hadatsana Nasr bin Ali qala akhbarana Abi qala akhbarana Ibrahim ibn Atha maula Imran ibn Husain an abihi sanging bapake Ibrahim an Ziyad dan Astani Ziyad au ba'dal umara jenenge wong Ziyad ning Ziyad bin Abi Sufyan atau setengah piro-piro al amir ba'atha iku ngutus sapa Ziyad Imran Imran bin Husain ala sadaqa falamma raja'a mongko semasane bali sapa iku jene Imran kala mongko ngendika sapa al amir li Imran maring Imran ainal mal iku nanti utai bondo kala ngucap sapa Imran walal mal walil mal arsaltani lan ana ta krana bondo ngutus sapa sira ing ingsun akhadna hang alap ingsun ing sedagat min haitsu kunna saking sekirane ana ingsun iku nakhudhu hang alap ingsun ing amwal ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa wada'naha lan nyelehno ingsun ing iku mau amwal ani sedekah haitsu kunna ing dalem dinenggon ana ingsun iku nadauha nyelehno ingsun ing sedagat ala ahdi Rasulillah ing dalam zamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam babu man utawi iki upam pertelakan wong yo to kang diparingi sapa man minas sedekah wa haddil ghina lan batese pelanggarane sugih qala al muallif rahimallahu taala haddatsana al hasan ibn ali qala haddatsana al hasan ibn ali qala haddatsana yahya ابن آدم قال حدثنا سفيان عن حكيم بن جبير عن محمد بن عبد الرحمن بن يزيد عن أبيه بابا محمد عن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سأل أتي سبني وان إكو لمن جالو سبمن ولا هلان إكو كدوي من ما أتي بركور يغني كان يكيا كان أبو ما إنمن جاء من كتك سبمن yaumul qiyamati ing dalem dina kiamat terus yang gini sampean ah khumusun gitu au khudusun fi wajih hale utai piro piro isi mau jadi meh bodoh-bodoh jadi labet ingkang mustengkar atau cacat atau catu utawi piro piro catu au khudusun atau piro piro catu au kuduhon atau ya pira-pira jatuh lafal maknane podos iku napa iku jengene fi waji ing dalam wajah wong man sa'ala wa lahu ma yughnihi ja'a yaumul qiyamati khumusun hale utawi pira-pira jatuh au khudusun au kuduhun podo iku fi wajihi panggila monggo diucapaken apa pengucap ya Rasulullah wa mal ghinalan utawi apa iku sugih idaka qala idaka na kala ngendika kanjeng Nabi idza kana kala khamsuna iku 50 apa ni dirhaman au qimatuha atau aji kertane khamsuna dirhaman minadz dzahabi saking emas kala ngendika sapa Yahya bin Adam fa kala mongko ngendika sapa Abdullah bin Utsman li Sufyan maring Sufyan Masya Allah Gusti nyuwun sepuro ngantuke Fagala Abdullah bin Uthman li Sufyan Ondika ku ngene hifzi utawi apalan ingsun iku ana Syu'bah iku la yarwi ora nyeritakno Syu'bah an Hakim bin Jubair. Fagala monggo ngendika sapa Sufyan faqad haddatsanahu monggo teman-teman nyeritani ing ingsun ing iki al hadis sapa Zubaid an Muhammad bin Abdurrahman bin Yazid. Qala haddatsana Abdullah bin Maslamata عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن رجل من بني أسد قال عندي كسب الرجل نزلت أنا وأهلي مدن إنسان أنا يو إنسان وأهلي لن كوركا إنسان بباقي الغرقات إن دلم باقي الغرقات فقال ما أنساني مدن مدن لأران تمريكو فقال ما قال عندي كل مر إنسان سبو أهلي واش قالتان Fagala li mongko ngendika li maring sun sapa ahli
idhab lungo siro ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fasalhu moko takono siro ing Rasul lana krono kita syai'an fasalhu moko njalu ya njalu siro ing Rasul lana krono kita syai'an ing suwiji-wiji nakuluhu kang mangan sapa kita ing syai' faja'alu moko padha nyutu tumandang sapa ahluhu iku ya dikuruna padha nutur sapa ahluhu alhamdulillah hujjah. Masya Allah, ya Allah, ya Rabbi. Idhab ila Rasulillah fasalhu lana syai'an na'kuluhu kang mangan insun insya' faja'alu yadhkuruna. Mengkau padu atau mandang sapa isi ahli. Sapa wang akeh iku yadhkuruna padu nutur wang akeh min ahli sayang ahli insun. Min hajati im sayang hajati isi mawang akeh fadhab tu mengkulung insun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fawajatu maka nemu ingsun indahu inda Rasul rajulan ing wong lanang yasaluhu kang nyintakan jaluk. Ya Allah. Fawajatu indahu rajulan yasaluhu kang jaluk sapa Rasul. Masyaallah. Wa Rasulullah alaihi ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yaqulu ngendika Ar-Rasul indahu la ajidu orang nemu ingsun maing perkara utika kang maring ingsun ing sira. Fatawalla ar-rajulu mongko mingu sapa wong lanang. Anhu sanging Kanjeng Nabi wa huwa mughdhabun ala utai rajul iku muring-muring wa huwa yaqulu wa huwa utai rajul iku ngucap rajul sing ngucap yaqulu ammi. Ya kulu iku ngucap sapa rajul la amri nyektine utai sifat urip ingsun iku sumpah to ingsun inakas dene panjenengan sira iku la tok nyektine paring sira man ing wong sik ta kang karep sapa sira. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghdabu alayya mureng-mureng sapa rajul ing atase ingsun alla ajida krana yen ta ora nemu ingsun mak ing perkara utihi kang paring ingsun ing rajul man sa'ala minkum walahu uqiyatun utai sabane wong iku lamun jaluk sapa man minkum sing sira kabeh walahu hal iku kediman uqiyatun utai sa uqiyah au adlaha to idlaha padane uqiyah fakus sa'ala mongko teman-teman jaluk sapa iku mau man. Masya Allah. Ayo, pas istirahat turun no kaiso turu. Pas ngaji ngantuk, spiye ini. Wa wa yaqulu hal utai rajul iku ngucap rajul la amri nyektine utai sifat urip ingsun. Inna kastuni siro ikula tuktinya tini paring siro man ing wong syikta kang karep sapa siro. Fagala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghdabu tuka sapa mureng-mureng rajul alaya ing atase ingsun ala ajida krana yen to ora nemu ingsun. Ma ing perkara utihi kang paring ingsun ing rajul makane masalah. Ya Allah ya Rabbi. Man sa'ala utai sabane wong iku lamun jaluk sapa man mingkum sing sira kabeh walahu haliku kediman uqiyah tunu te sa uqiyah wa dilah to padane uqiyah faqad sa'ala monggo teman-teman jaluk sapa man ilhafan kelawan ngutoh kala ngendika sapa asadi fakul tu monggo ngucap sapa ingsun lalik hatun lana khairu min uqiyatnya kitina. Apa jengene haa unta sing akeh puane lanang geduwe kita unta iku khairun luwe iku luwe bagus. Ya Allah Gusti min ugiya ten tenimbang ugiya wal ugiya tu te sa ugiya iku 40 apa ne dirhaman. Kala faraja tu kala ngendika al asadi faraja tu mongko bali ingsun walam asal hulan ora takon ingsun ing Rasul. Faqadiba moko rawuh sapa Al Asadi ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Ya Allah faqadima ala Rasulillah ba'da dzalika. Kepiye ta jong? Faraja tu walam aslu faqadima maka rawuh teko ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ba'da dzalik. Ing dalam sawise mengkono-mengkono. Jalu imo lo wong kan pas kanjeng Nabi mboten saged nyukani. Apa syairun wiji syair awas zabibun lan zabib. Ya Allah. Piye-piye iki critane? Masyaallah. Sampeyan iso turu Kang niku. Enak to sampeyan ya wiran. Kalau suwengi ya, turu-turune mboten sakit. Isuk mau karepku bar salat subuh turu ya ora iso. Siki mau pas istirahat mboten sakit, merem-remno wis. Tapi nak ngaji kok langsung ngantuk ngono. Olane aneh. Ya Allah, insyaallah. Qala al-Asadi fa qultu lalikhatun lana khairun min uqiyatin wal uqiyatu iku arbauna 40 apane dirhaman delon. Nek ana wong jaluk-jaluk duwe sak uqiyah, lah sak uqiyah iku biro 40 dirham iku berarti faqad sa'ala ilhafan. Monggo teman-teman jaluk sapa man ilhafan kelawan ngutuh. Qala al-Asadi fa qultu lalikhatun lana khairun min uqiyah, lah apa menen duwe unta. Susune nggih wal uqiyatu iku 40 dirhaman kala ngendika al asadi falar rajatu mongko bali sapa ingsun walam asalhu lan orang jaluk ingsun ing kanjeng nabi faqadima mongko rawuh apa teko ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam ba'da dzalik sause aku apa mung sause kanjeng nabi napa namine pun wau dawuh yahdubu alayya sause pokoke sause dijaluki apa syairun apa syair wa zabibun faqas sama mengembagikan jenabi lana maring kita min husain syair atau zabib au kamakol hatta ahnana sehingga nyukino ing kita sopa Allah kala Abu Dawud hakadha ruwahu thawri kama kala malikun hakadha kaya mengkene kala ngendiko sopa iku jene ar athawri ing hadis sopa athawri kama kola kaya ngendika sapa Malikun Imam Malik. Kala Abu Daud hakadha rawahu Tsauri kama kola Malikun. Insyaallah ya Allah ya Rabbi ngantuk eh. Kala hadatsana Qutaibah bin Sa'id wa Hisham bin Ammar kala hadatsana Abdurrahman bin Amir Rijal. An Umar bin Khuzayyah an Abdurrahman bin Abi Sa'id al-Khudri an Abi Rubani Abi Sa'idin qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sa'ala utaisabani wangi kula mun jalu sapa man walau halibu ketiman asharatun ya Allah ya Rabbi man sa'ala walahu qimatu uqiyatin utairkani sa'uqiyah faqat al-hafa. Monggo teman-teman jaluk kanthi ilhaf ngutho sapa man. Fakultu monggo ngucap ingsun nagoti uti unta ingsun rupane al-yakutah iku ya khairun iku luwih bagus min uqiyah tanimbang uqiyah. Masyaallah. Kala Hisham khairun min arba'ina tanimbang 40 apane dirhaman farajatu mongko bali ingsun falam asalhu mongko ora njaluk ingsun ing kanjeng Nabi syai'an ing suwi-suwi zatan nambahi sapa Hisham fi hadithe ing dalam hadithe Hisham ing dawa kanatil uqiyatu lan ana apa uqiyah ala hadir Rasulillah iku arba'ina 40 apane dirhaman dirhame wah delah kok dodo temen. Qala haddatsana Abdullah ibn Muhammad An-Nufaili. Masyaallah. Qala haddatsana Miskin, qala haddatsana Muhammad ibn Muhajir. Bismillahirrahmanirrahim. Qala haddatsana Abdullah ibn Muhammad ini.
An-Nufayliyu qala loh urung qala hadatsana miskinun qala hadatsana Muhammad ibn al-Muhajir An-Rubi'ah bin Yazid an-Nabi Kabshah As-Salwuli qala hadatsana Sahl ibn al-Hanzali qala qadima taqa ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sabu Uyainah ibn Hisnin wal Aqra ibn Habis fasalahu mongko jaluk Uyainah lan Aqra ing Kanjeng Nabi fa amara mongko perintah ar-Rasul lahu mamaring Uyainah lan Aqra bima kan perkara saala kang jaluk sabu Uyainah lan Aqra wa amara lan perintah sabu Kanjeng Nabi Muawiyah ta ing Muawiyah Fakataba mongko nulis sapa Muawiyah lahuma li Uyainah lan Aqra bima klan perkara saala kang jaluk sapa Uyainah lan Aqra fa ammal Aqra mongko ana punute Aqra fa akhadha mongko iku ngalap sapa Aqra kita bahu ing surate Aqra falafahu mongko blebet atane ana jenenge buntel Sapa isi mau al-Aqra ing kitab fi imamati dilebokno tenggene imamai begitu wantola kolan budalan sapa Aqra wa ma uyaina lanana pun utai uyaina ya Allah ya Karim ya Allah ya Rahim to apa jeng Qala fa akhadha mongko iku ngalap sapa Aqra kita bahu falafahu mongko isi mau apa lafahu dadi dibuntel buntel sapa isi mau Aqra ing kitab fi imamati ing dalam serbane isi mau ala Aqra wan talaqa lan budalan Aqra wa ma uyena lanana pun uta uyena fa akhadha mongko iku ngalap sapa uyena kitabahu ing surat Uyainah wa atala nakani Uyainah annabiya ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam maka nahu ing dalam panggonane kanjeng Nabi faqol mongko nganti ucap sapa Uyainah ya Muhammad aturani hamilan ana to nyono sira ing ingsun hamilan ing wong sing gawa ila qaumi maring kaum ingsun kitaban ing napa iku jenenge surat la andri kang ora weruh ingsun ma ing perkara fihi kang ing dalam kitab kasohifatil mutalamisi kaya dene sohifai surat yani al mutalamis mutalamis niki syair jahili nggih lah nggo surat isine surat ini kudu mriku isine iki nak astekan patenono begitu fa akhbaru muawiyah bi qoulihi mongko ngabari ing muawiyah قال المؤلف رحمه الله تعالى فأخبر من كان ngabari sapa Muawiyah bi qaulihi kan pengucape iki si mau sapa mau Uyaina Rasulullah fa akhbar Muawiyah ngene sampean Muawiyah tu apa ta jong tu kalem ja Ah, karo. Muawiyah ye. Son Muawiyah ana tune weta durung ketemu ya wis piye meneh. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Wa akhbara moko apa iku jengene ai afamu Muawiyah Rasulullah bi makna qaulihi kasahifatil mutalamisi. Fa akhbara mongko ngabari yakni kasih tahu artine piye ngoten sapa Muawiyah bi qaulihi kelawan pengucape Uyainah Rasulullah ing Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa qala mongko ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sa'ala utai sapane wong iku lamun njaluk sapa man wa indahu hale iku ing dalam sandinge man ma uti perkara yuhni kang nyukiaken apa ma ing man fa inna ma yastakthiru mongko angin pestine ngekeng-ngekeng atau nubreh akeh sapa man minan nari sangking neraka wa gaul lan ngucap sapa an-nufailiyu fi maudi'in akhar ing dalam panggonan semana ing lafal min jamri jahannam
saking wawone jahannam fagalu mongko padha ngucap wong akeh Rasulullah apa artine wa ma yuhni ya kanjeng Nabi wa ma uran utai apa iku yuhni artine yuhni waqala nufailu yu wa nufailu yu fi mawdi'in akhar ing dawa mal ghina Olan utai apa iku suki alladzi la tambahi kang ora prayoga mau setan ghina apa almas ala tun jaluk Kala ngendika sapa iku jengene haa Kanjeng Nabi ing dawa kadruma iku kadare perkara yuhaddihi kang isi mau mangani esuk apa ma ing iku wong wayu asyihi lan makani sore apa ma ing iku wong niku jenenge kadar sugih nggih sampeyan napa kae kanggo mangan esuk sore niku pun wonten lang itu waqala nufailiu lan ngucap sapa nufaili fi maudhi'in ing dalem panggonan akhara kang meneh ing pengucap ayyakuna yen to ana iku lahu kete wong apa shiba yaumin warag sedina wa lailatin au lailatin wa yaumin atau sedina apa sewengi lan sedina wa kana haddatsana bihi Qala napa iku jengene wa kana haddatsana bihi mukhtasaran ala hadhihi al-alfad allati dzukirat Qala napa iku jengene qala al-muallifu rahimallahu ta'ala Jadi ini batasan mboten angsal, pokoknya kapan digawe mangan, duwe gawe mangan, bengi atau apa ngene iku mbon jengene wis duwe. Bengi rino cukup haram wis njaluk. Qala al-muallif rahimallahu taala wa kana haddatsana bihi lan ana sapa Nufaili. Iku haddatsana nyeritani sapa Nufaili ing ingsun bihi kelawan ikilah hadis. Mukhtasaran halati ringkas ala hadhihi al-alfaz ing atas sikila pira-pira lafal allati dzukirat kang ditutur apa lati alfaz qala al-muallif rahimallahu ta'ala terus ya beda qala haddathana abdullah ibn maslama qala haddathana abdullah yani ibn umar ibn ghanim an abdurrahman bin ziyad annahu sunni abdurrahman iku sami'a krungu abdurrahman ziyad ibn nu'aym ing ziyad bin nu'aym al-hadramiyah annahu sunni ziyad iku sami'a pirang ziyad ziyad ibn al-harith ing ziyad ibn al-harith as-sudai qal hale ngucap sapa ziyad ataitu negani ingsun rasulullah ing rasulillah sallallahu alaihi wasallam Inna Allah Ta'ala iku lam yardha ora ridho sapa Allah bi hukmi nabiyin kelawan hukumi nabi wala ghairi lan ora liyane nabi fi sadaqat ing dalem pira-pira sadaqa hatta hakama fiha huwa sehingga ngukumi sapa Allah Ta'ala fiha fi sadaqat huwa ya Gusti Allah Ta'ala fajazza'aha mongko bagi-bagi sapa Allah ing sadaqat samaniyata ajza'in Kelawan wolu piro-piro jus fa ing kunta mongko lamun ana sira iku mintil kal ajzai sange mongko jus apa itu ka mongko paring ingsun sira hakko ka ing hak sira qal haddatsana Utsman bin Abi Syaibah wa Zuhair ibn Harb qala ngendika Utsman lan Zuhair haddatsana Jarirun anil Amash an Abi Shalih an Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Laisa horaono al miskinu sapa miskin alladhi iku wong taruduhu kang nolak atau kang balik no ing ladhi apa atamratu kurma siji wa tamratani lan kurma loro Kala wal uklatu lan sapuluan wal uklatani lan rong puluan Walakin al miskina tapi no miskin iku alladhi wong La yas'alu kang orang jaluk sapa ladhi anasa ing manusia syai'an ing suici-wici wala yaftinuna lan ora padha weruh sapa nas bihi kelawan iku ladhi miskin fayutuna hum kamaring nas ing miskin qala haddatsana musaddadun wa ubaidullah bin umar wa abu kamilin al makna utai maknane hadis musaddad ubaidullah abu kamil ay wahidun qalu mundi ka musaddad ubaidullah lan abu kamil haddatsana abdul wahid Ibnu Ziyad qala haddatsana Ma'mar an Az-Zuhri an Abi Salamah
عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثله إسبادني الحديث المتقدم. قال المؤلف رحمه الله تعالى أبو حديث ديسة يعني حديث أبي صالح ولكن المسكينة tapi ini qala ولكن المسكينة قال ngendiko kanjeng Nabi ولكن المسكينة tapi ini wong miskin al iku al mutaafifu iku wong sing afif wong sing wiki zada nambahi sapa Musaddad fi hadithi ing dalam hadis Musaddad ing ta laisa lahu ora ana iku lahu ma yastaghni bi kadwe si wong sing miskin apa ma perkara yastaghni kang semuke bihi kelawan ma sapa alladzi wong la yasalu kang ora njaluk sapa ladi wala yu'lamu lan ora dikena ora apa bi hajati klan hajati ku wong fa yutasaddaqu ala mongko disedako iso apa ing atase wong fadzalikal mahrum mongko te mongko iku wong iku aran al mahrum sing disebut ing ngene to hakul lisaili wal mahrum. Qala wa lam yadhkur lan ora nutur sapa musaddadun ing dawu al muta'affif alladhi la yas'alu sing ora njalu sapa alladhi qala Abu Dawud wa rawala nyerita anu hadha ing iki hadis sapa Muhammad ibn Thawr wa Abdul Razak an Ma'mar wa ja'ala lan datikna sapa Muhammad ibn Thawr lan Abdul Razak al mahruma ing lafal mahrum min kalami Zuhri sanggeng dawi Zuhri wa huwa utai iki ma ja'alahu Muhammad bin Thawr wa Abdul Razzaq as-sahu iku luwe as-sahi. Qala hadathana Musaddadun qala hadathana Isa bin Yunus qala hadathana Hisham bin Urwa an abi sangi bapa Hisham an Ubaidillah ibni Adi ibn al-Khiyar qala habarani rajulani ngabarin sun sapa wong lanang loro annahuma istuna rajulani iku ataya nakani rajulani annabiyya ing kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatil wada'i ing dalam haji wada wa huwa hal utai kanjeng nabi iku yaksi mubagi kanjeng nabi as-sadaqata ing sedaka fa sa'alahu mongko nyuwun sapa rajulani ing kanjeng nabi minha sanging sedaka Farofa fina al-basara mongko isi mau ngangkat sapa kanjeng Nabi fina ing dalam kita al-basara ing peningal wa khafadahu lan dinglono kanjeng Nabi ing basar faroana mongko mirsani kanjeng Nabi ing kita dipirsani jaldaini hale kuat karone faqol mongko ngendika kanjeng Nabi in syi'tuma lamun karep sira lur ataitu kuma mongko paring ingsun ing sira lur wala hadza fiha lan ora ana bagian iku maujud fiha fitilkal amwal li ghaniyan kete wong sing sugih wala li qawiyan lan ora kete wong sing kuat muktasibin kang kuwasa nyambut gawe. Bon qala hadatsana Abbad ibn Musa al-Ambariyu al-Hutuli al-Hutali qala hadatsana Ibrahim yani ibn Sa'ad قال أخبرني أبي عن ريحان ابن يزيد عن عبد الله بن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تحل رحلال أو الصدقة لغني أكتبه أنا بوك جنة رحل الصدقة ماري وانسين سوكي ولا لذي مرتين لن أرى ماري وانسين دويني كواتن سويين إنكان سمبورنو تنكان قدوة. Kala ngendika sapa Abu Dawud warwahu lan nyeritakno ing hadis sapa Sufyan an Sa'd bin Ibrahim kama kala kala ngendika sapa Ibrahim warwahu lan nyeritakno hadis sapa Syu'bah an an Sa'd bin kala lidhi mirratin qawiyyin A'a warwahu syu'bah an sa'ad Kala ngedika sa'ad Ing dawah walidi mirratin kawiyin Wal ahadithu Utai biru-biru ahadith Al-ukhuru sing wana-wana Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam Iku kauluha Lolo Iku ba'duha Iku utawi setengah ahadith Iku lidi mirratin kawiyin Wa ba'duha lanuti setengah ahadith Iku lidi mirratin sawiyin. Wa qala lan ngendika sapa Atha ibn Zuhair innahu laki Abdullah bin Amr satuhune awak dhewe Atha
Waqala Atok bin Zuhair, ya Allah Gusti yang sepuro kok ngantuk meneh wis. Waqala lan ngendika sapa Atok bin Zuhair innahu laqiya Abdullah bin Amr faqala inna sadaqatah insyaallah. Jadi ini waqala Atha bin Zuhair innahu laki Abdullah bin Amr faqala inna sadaqata iku la tahillu. Monggo ngendika sapa Abdullah bin Amr ing pengendikan inna sadaqata satune sadaqah. Ya Allah mau di okay. Jadi qala lidhi mirratin qawi wal ahadith al ukhar an nabi ba'daha iku lidhi mirratin wa ba'daha iku lidhi mirratin sawi. Wa qala lan ketika mansasi sawi niku awake sempurna sahih gautane waras tamul hilqah itu namanya nipun sawi. Wa qala lan ketika sabu Atha bin Zuhair innahu laqiya Abdullah. Budi jong. Innahu laqiya Abdullah bin Amr faqala mangko ngendika Abdullah inna sadaqata iku la tahilu ra halal apa sadaqah likawiyen sadaqah mari wong sing kuat wala li dzimirratin sawiyen lan ora mari wong sing duweni kekuatan sawiyen kang kuat apa kang sempurna bab man ya juzu lahu utawi iki ku pamertelaken wong sing menang lahu ketiman apa ahdu sadaqah wa huwa hale utaiman iku waniyon iku wong sing sugih. Ya Allah ya Rabbi. Apa ngene? Leren sik terus engko apa? Kok bengi ya? Asar lek kok bengi asar ya bengi ya. Tapi eman lara katam. Tapi maca bulet ta ya. Cara kowe piye? Ah. Karo. Piye. Kok kuwatir tok omah diturunno ora iso meneh. Ana apa ya? Kakean pikiran ngono kuwi ya. Keling mati lho, Jon. Masyaallah. Babu man ya juzu utawi pemretela akan wong sing menang lahu kedweman apa ahdu sadaqati wahu hale utawi man iku ghanion suki. Kadang wong suki kena jibu sadaqwan. Kala hadithan Abdullah bin Maslama an Malik an Zaid ibn Aslam an Atha ibn Yasar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kal la tahilu ra halal apa as sadaqatu li ghaniyin ila li khamsatin angin kedui wong limo li ghazin kedui wong sing perang fisabilillah au li amilin atau kedui amil alaiha ala zakat atau sodako au li gharibin atau kedui wong sing utang au li rajulin ishtaroha kang tuku sopo rajul ing sodako bima liklan bondoni rajul au li rajulin atau kedui wong lanang sing sugih Auli rojulin kana kang ono iku lahu kedhi rojulin sapa jarun tangga miskinun kang miskin fatu suddika alal miskin. Monggo disedakoi sapa ing ngatasé wong miskin fa ahdaha monggo ngadiano ing sedako sapa al miskin. Lil ghani maring wong sing sugih qala hadatsana al Hasan ibn Ali. Qala akhbarun Abdul Razzaq qala akhbar ma amba'ana ma'marun an Zaid ibn Aslam an Atha ibn Yasar. An Abi Sa'idin Al-Khudri qala ngendika Abi Sa'id qala ngendika sabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi makna ulama al hadis al mutaqaddim qala Abu Dawud wa rawahu lan nyritani hadis sabo Ibnu Uyainah an Zaidin kama qala Malikun wa rawahu lan nyritani hadis sabo Thawri an Zaid qala ngendika Zaid hadatsani Sabtu nyritani sur sabo wong sing dipercaya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam
قال حدثنا محمد بن عوف الطائي قال أخبرنا الفريابي قال أخبرنا سفيان عن عمران الباريقي عن عطية نبي سيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحل رحلال أو الصدقاء لغني كتب وان سين سوكي إلا في سبيل الله أو ابن السبيل أو ابن السبيل يعني وان سين مسافر أو جار أو تنغو فقير كان فقير يتصدق عليه إلا فيه فأه يبنر قال فيهدي مانكو بارين هدية سبو جار لك مارين سيرو أو يدعوك تنغندان جار إن سيرو قال ngendika sapa Abu Dawud rawahu nyritane hadis sapa Firasun bin Abi Laila an Atiyah an Abi Sa'id Al Khudri ani Nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu pani al hadis al mutaqaddim qala babun kam yu'tar rajulul wahid piro diparingi ing piro yu'ta diparingi sapa ar-rajul wong lanang al wahid kang siji minaz zakah. قال حدثنا الحسن بن محمد بن الصمبا قال أخبرنا أبو نعيم قال حدثني سعيد سعيد بن عبيد الطائي عن بشير بن يسار وزعم أن رجلا من الأنصار يقال له سهل بن أبي حثمة أخبره وزعم لن مجاب سبو بشير أن رجلا إستني وانغلانان من الأنصار yukalu kang diucapaken lahu maring rajul apa Sahlu bin Abi Hazmah iku akhbarahu ngabari sapa rajul ing Busyair anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam wadahu pestaga kami yo tau masyaallah alhamdulillah aku tak istirahat kedap muka-muka saya turun.